إلى نبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته وأهل بيته شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هديا خصوصا وسعة القادر الجيلاني وأبي قاسم البدري شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين هدية إلى أهل القبور والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات من مشارق الأرض المغربية من يمينها إلى شمالها ومن قبل إلى قبل من لدنا إلى يوم القيامة ولصلاة سنن أمر رسولهم وأولهم خصوصا إلى أولي سيدنا صلى الله عليه وجدة أحمد khususan ila Abi Muhammad Sofia wa khususan Rusia wa khususan ila wa khususan wa khususan mu'allifi hadzal kitab wa khususan man yajtami'u fi hadzal majlis al-mubarak syairul lillahi lahumul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nomor pinten kan Sofi bae. Nomor pinten 109. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi misbah muhimah muhimmatun nggih satu songo wabil misbah apanya kita wabil misbah muhimmatun ngandap nggih muhimmatun ai hadihi muhimmah maknane perkara kang penting qala dawu sapa al-Khawasu Ibrahim al-Khawas waladhi utawi wong koyadakan nawekake sapa aladhi koyadakan nawekake sapa aladhi ayyashroha ing yento ngalat
enak sapa aladi ayasroka ing yen to ngawak enak sapa aladi fil ardi ing dalem bumi kai susah sekirane karep sapa aladi falahu mongko iku keduwen kai susah sekirane karep sapa aladi terus boten iku kilatu lafate iku kilatu tasdiqihi lafate ai kilatu lafate niku kilatu tasdiqi setitike oleh ngestokake aladi bimajiil arzak kelawan tekane piro-piro rezeki ilahi maring aladi kaisukana sekirane tinemu sapa aladi wa dufu ilmihi lan apese yakine aladi bi annallaha kawan setuhune Allah iku ma'ahu sartane aladi fi kulli makanin ing dalem saben-saben panggonan wa annallaha ta'ala sunni Gusti Allah ta'ala iku yudayyiku merupekake sapa Allah kaisu iku yudayyiku merupekake sapa Allah ing rezeki kaisu yasha'u sekirane ngersakake sapa Allah wa yuwassi ulan jembarake sapa Allah ing rezeki kaisu yasha sekirane ngersakake sapa Allah Gusti Allah iku zat sing maha pirsa lek butuhe tenanan ya dikai jembar gak butuh tenanan ya boten iso wa yu'minu lan ngamanake sapa Allah kaisu yasha sekira kersa sapa Allah wa yakhifu lan meden-medeni sapa Allah kaisu yasha sekirane kersa sapa Allah paman mongko kaisabane wong kana ana sapa man iku nadhiron kang ningali ilallah maring Allah Ta'ala ningali fima ing dalam barang yaftaku kang buka sapa Allah lalu maring eman asbab rezeki ing biro-biro sebab rezeki mutamidan kali tetanggenan alai ngatasi Allah istikhrajihi ing dalam ngetokake rezeki karena mongko nuli ana karena mongko nuli ana apa albaru daratan wal bakhulan segara wal qadru lan wal qadru lan ana omah alaihi ngatasi man iku sawaun padha li annaman krana setuhune wong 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 iku tawala nguasani sapa man iku tawala nguasani sapa Allah Gusti Allah kifayatahu ing kecukupane man fil khabari ana ing dalem umat iku tawala nguasani sapa Allah kifayatahu ing kecukupane man bisa ing dalam palungan
Wong ana omah ana pelungan niku sami mawon. Pokoke atine madhep terus dhateng Allah. Mulane kita dipelajari marini Ramadan niki nggih ditata. Piye atine kudu direksa tenan. Mulane kaapian dalam bulan suci Ramadan dosa kita kayauma waladatuhum. Nggih kaya wong sing bayi sing tas dilairno lho. Ojo sampai marini Ramadan digawe duraka. Mungkin kaelekan niku merusak keapian dalam bulan suci Ramadan. Kita wis disepuro dosane ana bulan Ramadan, ya direksa sak kuat-kuate. Dadi wong sing ana elmune, aja dadi wong sing gak ana elmune. Terus ati kita setiap waktu ayo didekno nang Allah donya iki. Niki nggih tuwon dadi Fatihah. Bapak jadul apa? Jadul. Wong sing lemu jenenge sapa kan? Ngaji. Niku yogane Pak Haji Makin ini suwayo maghrib niku ini dipundhut dening Gusti Allah. Yo mung sehat. Ya anake kan ngoten iki anamine sapa jadul. Sing mangken bone kaji sini lho. Arek jadul. Dipundhut karo Allah insyaallah. Jenenge didelok bobote sak kintal 20 kilo. Bobote. Umure sing sekawan dosa. Muga diparingi pecah usul. Wa man utai sapane wong iku kana ana. Sapa man iku muktami dan tetanggenan. Ala takallufi ing atase paperdene man. Wangsi latihi nggih lan rekone man lam yatahayyak mongko ora cawis-cawis sapa man lahu lam yatahayyak mongko ora cawis-cawis sapa man lahu maring awake man ayu fariko ing yen misah sapa man al imrona ing keramaian. Walau anak abdan lamun setuhune kawula ma'ana ulahu sartane bendorone abdu fisafari ing dalam pelungan lakana mongko yakti ono sapa lakana mongko yakti ono apa qalbuhu atine abdu iku kot sakana teman-teman meneng apa kalbu ilaihi maring maulahu ayyud'imahu yanto awe mangan sapa maulahu ing abdu khaisu safaro sekilane lunga sapa abdu ma'ahu sartane maula. Tetep kita niki atine didhepno nang Allah. Masih ana pelungan wis mungkin ana pelungan iku diparingi wis duka wis moro-moro ana wong paring mulane wong ana Mekah niku gak ngira-ngira moro-moro diparingi wong kancane atine wong iku madhep nang Allah kok apa-apa diparingi lho Kang mata gitu kumpul atine aja sampe sepi madhep nang Gusti Allah sedina sewengi iki kita dijamin karo Allah. Ada, guys, kudu pinter, kudu saged wis ngoten. Wa kadzalan kaya mengkene kot sakana.
bahaka jalan kaya mungkin ikut sakana man utai sapane wong iku alima ngerti sapa man anallaha satune Allah taala iku ma'ahu sartane iman lam yahtaj mongko ra hajat sapa man ayah mila yen tonggowo sapa man gawa zadan ing sangu wala idawatan lan orang gawa wadah banyu wayu sohi kulan benerake dalika ing mengkono lam yahtaj apa qaulun nabi dawe kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lisail maring wong kang njaluk waqat atahu teman-teman paring sapa kanjeng Nabi ing sair tamrotan ing kurma siji tamrotan ing kurma suwiji laulan taktiha lamun ora tumeka apa lamun ora tumeka sapa sira ing tamroh la atat kamangka yakti teka apa tamroh ing sira dilalatan krana nuduhake ala tarkil karokah ing atase tinggale obah krana amrih rejeki wa taubikon lan krana meleh-melehake lahu maring sa'il fikarokati dalam obai sa'il ba'daku jati domani sakwuse wujute hujae nanggung sakwuse wujute hujae nanggung limajiil azab krana tekani pira-pira rezeki liwatia ing dalam waktune arzak wa tahayyu wa nahyan lan nyegah lahu maring wa nahyan lan nyegah lahu maring napa nggih lahu maring sa'il anisai saking ngamal ilama angin barang wako akan tumiba apa tasdikum benerake bimaji ihi kelawan tumekane iman liwatihi ing dalam waktune ma fa inna sahibal qut mongko stune wong kang duweni kitab qut wa dautai kaulun nabi iku tariqul aqwiya dalane pira-pira wong kang kuat asobirina kang sabar kabeh walaisalan ora ono apa hada iki kaulun nabi iku tariqa du'afa dalane pira-pira wong kang apes-apes al muridina kang ngarepake kabeh idla yuka sukrana ora kena den kias sapa ado ibu wong kang apes al jazumu kang akeh ngresuloni ora kena dikias bil qawi kelawan wong kang kuat as-saburi kang sabar wa kana lan ana iku minum setengah saking aqwiya sapa Ibrahim al-Khawas Syekh Ibrahim al-Khawas wa Ayyub at-Turab wa Abu Turab lan Abu Turab al-Naqsha At-Tuqashi wa Dunun al-Misri wa Fatim al-Asam wa Ali ar-Razi fa inna haula maqasatune mengkono Ibrahim ilah iku khususul mutawakkilin khususe wong kang kumandhet kabeh. Kita niki wong dhaif wis kudu ikhtiar menawa ora kena meneng anjane jame rezekiku durung teko dan ora wis jame rezeki teko lak ya teko dhewe lho wis niku ya kaya wong ana rumah sakit nggih jam tekone panganan kan jam-jaman
jam sakmene gak kena karo Solo malah tuku di Jowo diseneni lho. Kudu anu sabar ngenteni konsumsi sing saka rumah sakit kono iku jatah kan jatah. Lek hukuman beli kuat ya kuat, lek gak kuat ya ikhtiar wis. Ikhtiar gak usah oke-oke. Wama utai barang jarokan lumaku apa ma lahun keduwene sapa Ibrahim ilah minal waqa'i saking pira-pira perkara kang tumiba iku ya dulu tuduh apa ma ala akwalihim ing atase pira-pira tingkae Syekh Ibrahim ilah fa ingki lamun den ucapake apa wasawabu mongko utai ganjaran wal iko bulan siksa aidon kalimane ayu ae kar rezeki kaya rezeki iku maktubun den tulis muqaddarun kang den pesti wa fil lauhil mahfuz dan ing dalem lauh mahfuz summa yalzamuna mongko wajib ing kita apa tolak busawab amre ganjaran kita kudu golek ya kudu budal ngaji masih abot-abot ya ini kawitan apa-apa abot mungkin sedaya kaya kawitan Ramadan ya abot bahkan wis kulino ya nikmat ngancane perintahe Allah sing ngaji kawitan iku ya abot kaya nyang kaya ndayah nyangane ngoten wis muga-muga diparingi saged istiqomah wong donya mawon summa yalzamuna mongko wajib ing kita apa tolak busawab amri ganjaran ngoten golek bifi li taati kelawan nglakoni taat nglakoni jamaah nglakoni ngaji nglakoni mulang ya wis ngono-ngono kuwi dilakoni sawise mari riyaya ya mari perjuangane terusno alon-alon umure cek barokah sing wayahe ngimami ya ngimami sing wayahe mulang ya mulang giat maneh aja aras-arasen mawon akan bifi tolat watarku mujibil iko lan ninggal perkara kang nerapake siksa bitarkil maksiat kelawan tinggal maksiat kaliya situ mongko ana ta tambah apa kulun saben-saben suwiji inasawa bisa ganjaran wal iqabilan siksa bitolak sebab amri yang kusu utawa sudo apa kulun saben-saben suwiji mindum saking sawab lan iqab bitarki sebab ninggal ayat tarki tolak tegese tinggal amri faklan mongko werwa sapa sira anna tolak besawab setune amri ganjaran iku inama wajaba angin mestine wajib apa tolak li anna Allah karosuni Allah ta'ala iku amara perintah sapa Allah bihi kelawan tolak ai tolak kelawan amri amron kelawan perintah khatman kang wajib ai wajiban tegese kang wajib wa au adalan janji-janji sapa Allah taala bil iqabi kelawan siksa ala taqihi ing atase tinggal tolak ya tolak bi tegese amri walam yad man lan ora nanggung sapa Allah as-sawaba ing ganjaran ala ghairi fi'lin ing atase sakliyane agawe minna saking kita wa ziyadatus sawab utawi tambahi ganjaran wal iqabilan siksa iku bi fi'lil abdi sebab penggawene kawula wal farqu tai bedane kaina uma antane rezeki lan sawab rezeki tegese rezeki wa sawab lan ganjaran fi
Binuktati ing dalem faedah latifatin kang nuktatin ing dalam faedah latifatin kang lembut waya utawi tilkan nuktah tilkal niku nuktah ing dalam mengkono faedah iku mah barang wa qala kang dawake mas sapa batu ulama ina setengah ulama kita innal maktub setuhune kang den pesti filauki ing dalam loh mahfud iku kismani rong bagian akadu mautai salah duwe jini kismani iku kismun sak bagian maktubun kang den tulis mutlakan kali mutlak min ghairi syartin saking tanpa syarat wa ta'liqin lan gantungake bi lil abdi kelawan penggawene abdu wa huwa kismun ayil maktubu tegese perkara kang den pesti mutlakon kelawan mutlak iku al arzaku pira-pira rezeki wal ajalu lan ajal pasti rezeki ya pasti ajal ya pasti gak usah digoleki mangke teko dhewe masih ajal iki gak usah digoleki mulak teko dhewe moro-moro mati sapa goleki ajal nanti kan nanggone Selorjo Lopo mati ora iso ya wis ngono kuwi wis wong niku loro sing wis kakenek di anu di loh makut iku loro maktubun mutlakon min ghairi sartin wis amataro ana ta ora weruh sapa sira kaifa dakaroko huma kali kaya apa nutur huma ing karone arzak ayat arzak tegese pira-pira rezeki wal ajalalan ajal sapa sing nutur Allah taala Gusti Allah taala mutlakon kelawan mutlak ghairu masbutin kali ora den syaratake ora disyaratake bitalo tolak kelawan amri wal kasbilan ya kasab amri qala dawu sapa Allah taala wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallah rizquha pasti bilang ma 'alal ardi ma wa ma min dabbatin ora ana utawi dabbah wa ma min dabbatin ora ana utawi dabbah fil ardi kang tetep ing dalam bumi iku illa Allah angin ing ngatasé Allah apa rizquha rezekine dabbah ola dawuh sapa Allah taala wali kulli ummatin lan iku kedune saben-saben umat ajalun utawi ajal sedaya umat mesti ana ajale mbok kapan-kapan wallahu a'lam fa idza ja'a muqtatan wis tumeka apa ajaluhum ajale kulli ummatin yakni negesi sapa Allah fa idza kala kalane wis manjing apa waktu azabihim waktu siksane kulli umatin al ajal utawi ajal iku al waktu iku al waktu al muaqqatu kang den waktu la biqadai waktil mahlah ora kelawan tutuke waktu kang jembar ora kelawan tutuke waktu kang jembar summa fi hadal ajal mongko iku ing dalem iki ajal mongko nuli iku ing dalem iki ajal al-madzkur kang den tutur fil ayat ing dalem ayat kaulani utai kaulur kaduhuma utai salah suwijine kaulani iku anahu setuhune
iku anahu setuhune hadzal ajal iku ajalul azab ajali siksa kon makna utai artine iku analikuli umatin setuhune iku keduweni saben-saben umat kazabat kang goroake sapa kulo umat rusulah ing utusane umat waktan ing dalam waktu muayyanan kang den tertantokake wa ajalan lan ajal musaman kang den arani amhalahum nyerantekake ing umat sapa Allah Gusti Allah ila dalikal waktu itu mari mengkono waktu wa idza ja'at kalne wustu meko apa ajal la yastakhiruna ora bisa mongko ora bisa ngakhirake sapa kulo umat saatan ing mangsa sedhela saatan ing dalem mangsa sedhela walayas takdimuna lan ora kena dinginake sapa kulo umat ing ajal yakni negesi sapa Allah fala yuakhiruna mengkora kena ngakhirake sapa kulo umat wala yumhiluna lan ora kena nunda sapa kulo umat padha saat ing dalem kira-kira mangsa sedhela wala aqalla lan ora kang luwih kitik min saatin saking mangsa sedhela wa idza dzukirat tatkalan wis den tutur apa asaatu mangsa li annaha karusune saat iku aqallu asma'il awqat luwih kidike pira-pira jenenge waktu fil urfi ing dalam urfi wa dautani kila sida jaa ajaluhum wa hadza utawi iki aida jaa ajaluhum iku kinasa alu semangsane nyuwun sapa umat nuzulal azabi ing tumurune siksa fa akbarahum mongko awe kabar ing kulo umat sapa Allah taala annalahum stuni iku kedweni kulo umat wakman ana waktu ila ja'at kalane wis tumeka apa zalikal waktu mengkono waktu wa utawi zalikal waktu iku waktu ihlakihim waktu merusak umat wastik solihim lan ngatokake nglebur wasti solihim lan nglebur umat walayu akhiruna mongko ora kena ngakhirake sapa umat anu saking dalik saatan ing mangsa sedhela wa wala yastakdimun lan ora kena dinginake sapa kulo umat wal kaulusani utai kaul kang kaping pindho iku anal murada setuhune kang den karepake biadal ajal kelawan ikilah ajal wa yo hadal ajal iku ajalul kaya ajali urip wal umri lan umur wa idan kodo mengkotat kalane wis tutup apa dari kal ajalu mengkono ajal wa kadorolan wis teko apa al mautu mati walayu akharu mengkora kena den akhirake apa ajal saatan ing dalem mangsa sedhela walayu qaddamu lan ora kena den dinginake apa ajal saatan ing dalem mangsa sedhela wa ala hadzal kaulan ing atas ikilah kaul yalzam wajib apa ayakuna yang ana iku likuli wahidin kedune saben-saben wong suwiji apa ajalun ajal layak kok kang ora tumeka apa
layak kang ora tumeka fihi ing dalam ajal apa takdimun diminake wala takdirun lan ora ngakirake wa inna maqalan ing pesine dawuh sapa Allah taala likulli ummatin ing lafat likulli ummatin litaqarrubi amari ahli usrin litaqarrubi amari ahli kulli usrin karana pareke ngumure ahline saben-saben mangsa Raka'anna humongko kaya setuhne ahli kuli usrin iku kanu ana sapa ahli iku kanu ana sapa ahli ka'anna hum kaya setuhne ahli iku kanu ana sapa ahli apa iku kalwakit kaya perkara suwiji kaya perkara suwiji nah bimit kedaril umri ing dalam kira-kirane umur wa ala hadal kaulan ing atas iki kaul sani aizan kalimane kaya kaul awal ya kuno ono apa maketul kang den pateni iku maitan mati di ajalim sebab ajali maktul khilafan kalin nulayani liman maring wong yakulu kan ucap sapa man alqail utai wong kan ucap iku qata'a megot sapa qail alaihi ing atase maktul ajalahu ing ajale maktul walillah lan iku kedune Allah darul lakon ni durul lakon walillah lan iku kedune Allah darul lakoni dan utawi puan kedadean ne Syekh Ibrahim Al-Lakoni utawi puan kedadeane Ibrahim Al-Lakoni kesu yakulu sekilan dawuh sapa Syekh Ibrahim Al-Lakoni wa mayyitun lan iku aran mayit bi umri sebab tutuke umure mayit man utai wong ya ketulukan mati sapa man wa ghairu hadza utawi liyane iki napa niku wau mayit iku batilun batal layuk balu iku layuk balu ora den trimo apa ghairu hadza al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya na'budu wa iya nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.